106 iya. Kebosari, Argosari. Kebosari. Kebosari, Kebosari Kabupaten Lamongan. Kali tari Bojonegoro. Kali tari jeber kono ana. Jeber ana. Kali tari komplek Bojonegoro. Kali sari ono ya. Ono malah kali sing gone jember ono. Wis komplek iku Bojonegoro sing gone itu Bandung. Kan kita tamu mana kan? Jadi apa sih ngaduan kan? Terus, lagi terus. Selamat datang.